Sluwih saka ping 3 nganti sing tak gejlok ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh-waneh karo kowe. Najan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya. Aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau takon golek banyu suci Perwitasari. Nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tida-tida karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna? Ora perkara tida-tida. Ning iki perkara pusaka 3 negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tida-tida atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara? Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosik. Anak Prabu Duryudana kira ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titimangsa kalane iso lenggah dampar negara ing Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau, awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan merga ketaman pegebluk. Oh, Werkudara, soane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara, esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe damoke ngayal. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonamu iki pancen ora ana TV. Mula sok maca warta, sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya, mung gumantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah yen mbarep kakangku ora maringake, sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada tumbak karo welang yang lan payung Tunggul Naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa Penemban, wonten dawuh, Ngger? Ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhuhi. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang Bapa Penemban. Lho. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Nyai Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyaning Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa Penemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa Penemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Nyai panengah mangke menawi Nyai Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho, Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten Bapa Penemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka ki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka ning ora kaya sak gedhagan iki.
yen to Janaka nggone lunga saka negara Ngamarta etunge wis ana sak condro ketungkelungguhan iki monggo anggere lunga seminggu lunga sesasi eneng omah mengko 3 sasi lunga meneh wah kula durna bapakku gandeng kowe pendhita iso golek tombo tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka ora Kudara nggih nek kowe mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa iya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggon bakal mboyong pusaka 3 iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan yoni? Ngamarta kok kaya koncatan kekuwung, kaya peteng dedet. Saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi dununge utawa lenggayadiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paring dawuh, Janaka mapan menyang endi? Monggo aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti Janaka menyang endi. Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Gen. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa menemban? Inggih krana nggih kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa menemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus 5 sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang Bapa ing Sukalima, Nger. Werkudara, apa? Bareng tak wis padake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, caedan. Linyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, Bu. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Ngono nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong, nggih nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes Bapa, mbok menawi Bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah Penemban Durna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho radong. Sing penting kula nggo
sing wigati kula merajakaken Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah semoga ping pangabekti kula kundha sanipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengki kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggu. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, engko ndak kleru leh ku nyebut. Mboten mengken iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padhararja sapraptamu. Pengencenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Ponokan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nune nggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nune nggih jimat. Menana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apurenta mbabile wonten lepat kula nggih kula ngunjaken sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong? Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip. Nek mak ampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegereng awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngoten niku ning bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, merga sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur
Sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku buta pusaka telu nggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Karo welang. Nah, tempe karo welang. Karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang. Nek mung diwisuno ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula nek nesu medeni asli nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin napa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Kowe ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabnya apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku maring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengkene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken ora Bu. Kok ora Bu aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawuhing Bapa Durna mrene uga
kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka telu sebabe Ngastina ke Taman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbelani wong Ngastina. Sampeyan le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa ke Taman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Sesuk. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok dol nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip iki aja duwe rasa wales winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya, panjenengan maringaken. Mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke durna. Mang paringke durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdi ning para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pamunten, Ger. Kula nyuwun pamunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Narendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana, gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon, tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa. Kanthi api-api Ngastina ke Taman Pegebluk ngrebut pusaka. Nek pusaka wis karebut, tumuli nuwun sewu. Badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus! Bagong! Ngapa? Kowe ngecek karo Bagandana, mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambah rengganing Praja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki
perkara Sinuwun Prabu Darma Kusuma ajeng meneke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek ngelok mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Loh, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan mbutuhke pusaka telu, aku ya mbutuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono-ngono. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak ora. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Kesorong nganggo akik lendodot. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ana. Nek panjenengan kewanane metu Jawa. Ayo metu Jawa. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kanthi dayan. Nang alun-alun negara ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekani pati. Wah, pendhita tak ingel-ingel gane ati. Ya wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kula ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Ya. Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip.
Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok pate sengkuri sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ana omong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar kuwi sing maju. Karto marmu atus libur dengkulmu racun. Heeh, karto marmu sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmu aku ya turah wani. Aja kemeng karto marmu ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi badang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, Hah? pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora men kowe mo. Patih tuwek iki cecek yuntune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar. Sluweh saka ping 3 nganti sing tak gejlok ngolet-ngolet. Ora metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki gak aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo, Ndak gatel. yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok Anu pripun? aku tak manji ning awakmu. Panjenengan aku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya, tenan. Lihat ndi? Lagene? Eh, Ah. ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ah metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Apa kan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apake ora apa-apa. Lah mulya ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kuwi dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, wis lah modar. Omong wae malah pidato. Lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi.
Ki anggere engko ora au gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngapa tembekan? Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun nambes bumi. Weh, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketok le mringis medhung olah. Nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena ki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane rambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kira-kira gendeng. Oh, tuwa ra sida. Ting klingting kabeh wis. Ra motok. Wis. Nak medun? Ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantang. Amun Suramarta, Jayamata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Mungsa aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barat. Memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo kowe iso gawe aku semaput gedene aku tak antem glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramonya. Gus, piye? Durna beto drei, Ndai dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundamane. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus Ora sawedi. Pethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. engko nek mati Ora sawedi. cute Bagong wae kok ora arek para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tantangana Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani namane Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno ning wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati.
mati dening aku. Wah, Durna bapakku. Menapa panjenenganipun bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun Panakawan Bagong? Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan bapa Penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Mugi-mugi pikantuka pepadang nyatanipun Dewa Asung pepadang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Kandhak bleguduk soal gembol swara nganti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa. Kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Hyang Jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa. Kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit yer kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi dipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe, mban siladen. Tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Winti kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasi Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Soale iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong baliya sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kakek kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena Ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, Sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Lho, nilar negari ing Pura Kencana. Ora tak wengeni wektu.
Nanging tak keparengake sak prayogane nggo meninggal Projeng Pura Kencana. Nganti entuk wong kang limpat panggraitane, lantep panggraitane sarta sekti kalintang jayaning perang. Supaya bisa methik Sekar Jatiwaso ngemapan ana ing telenging Taman Pura Kencana. Nok-nok ngestaken dawuh. Nanging ati nyuwun pamit nambeng mengstu sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati sambeka. Iya, Jero. Males. Oh to. Mula aku tau diprotes karo bojoku. Protes piye? Kok aku ora tau tok boncengke montor to, Pak? Tak omongi. Wingi tanggane awake dhewe boncengan montor lanang wedok suami istri tiba sing wedok sikile putung. Mula aku ki moh ngeman karo kowe. Kowe ora tak boncengke montor. Aku terima boncengke wong wedok liya. Dadi nek tiba sikile putung dudu bojoku. Bojomu ya terima. Terima. Goblok lali. Oh. Ayo ora sekolahan. Ya ora apa-apa no. Ya syukur wis entuk gawe. Perkara kuwi tak aturke kerian. Domongke saiki tenan ra gayeng. Oh iya. Ku tak matur Bapak. Bapak wis sembuh. Urung. Malah ambegane saya angil. Tekan wae, Tru. Lho. Kok ditekan? Weh, engko gek kowe sawah lor rumah. Atau gareng kae sing jejer sarean. Mah. Kowe tuwa dhewe ki ngalah, Reng. Ha sing kebon sing panah hitar ngarep karang kedempel kae. Lah njur kowe njur karepe akeh dhewe ora. Ngene ya, Gong. Piye? Sing jeneng wong tuwa nggulawentah karo anak isih bocah kuwi dadi tanggung jawabe wong tuwa. Lah, saiki wong tuwa sing wis keladuk yuswa, tegese wis tuwa, anake do mentas-mentas kaya garing kaya aku karo kowe iki nggulawentah karo bapak. Nek iso bapak didedawa umure, Ditutut. wis. Maksud iki solah bawane anak ki nek gawe tentrem, gawe ayem, kebak tata krama kuwi dadi swarganing wong tuwa ndawake umur wong tuwa. Ning arep duwe anak sugih iso munjung ingkung gajah saben dina wong tuwa. Nek tumindake mrusal mbedugal kuwi dadi jalaran cepet matine wong tuwa. Mula dandanono uripmu. Bapak loro kae ngrasake kowe. Tak tonyo mencelat kowe. Sing nunggu bapak sapa saben dina? Iki lho. Nek ora ana aku, ora kalap kabeh anake sing barep isane mung jejaluk. Sing nomor loro isane mung jejaluk. Bapak ngatang-ngatang kae sing bopong nang kamar mandi sapa? Ayo kowe. Agene, kok aku iso ngene kaya ngono. Wingi geblet nguyuh tak bopong wis ning dalan wis nguyuh. Nguyuhi aku, mangkel aku tak balekke ning peturan terus tak uyuhi genti. Anjen setan anak Bagong ora karo bapakne kok kaya ngono ora. Ya sing penting bapakku ben iso sehat, kowe engko matur karo bapak. Siap. Ki sowan ning desa Boyolali, Bengkung. Kabupaten Boyolali. Ya wis sak ana-ana sak piye-piye wis dikersake sowan mrene ya awak dhewe sak bisa-bisa ngaturake ya Gong. Ha iya. Merti desa sing kaping 125. Padha muji kersane Gusti muga-muga pinaringan berat berkah. Berkah apa wae tumantuka marang desa Pengan, Penggong. Wah, meng neruske kok angel ra jamaah lho. Muga-muga nir ing sambi 7. Sambikala. Goblok tenan Bagong ora. Rakyat itu kawulane pinaringa sehat. Nah, lancar rezekine, pinaringa barokah. Tandur-tandur sing maune mati bisa urip. Lho, ngrembaka woh-wohane. Ngene nek ming durene sing nggo parkir kae truk, wah awake luar biasa. Wetane mau ana rambutan. Tak opek, Weh. gandeng sing di omah ra ana tak penek, mancik tembok tak pidhil iki sing di omah metu. Ning ngapunten nggih Bu, kula methik rambutan, mboten napa-napa niku mung sok dipangani munyuk kok. Waduh. Cilaka ya Gong. Ya wis ra apa-apa, aku njur ngono. Karo medun. Mula nek apa-apa ki nembung ora sak penake dhewe. Ki ning layang Gong. Apa? Disemayani wae esuk Senin ngarep. Oh kusik to. Gaden ta utuh. Wah, bocah kok semayani Senin ngarep ora. Aku anggere muni ana layang tiba iki tratapane. Tulisane mesti bulan ini belum bayar.
Udu iki pamundutan lagu kok. Wah, aku sok deg-degan nek. Sik tak jupuke. Wah, ora ana kono. Oh, Buyasa Group Haji Yuli Supriyatno minta lagu Lewung. Wah, iki sing donatur wayang iki to. Donatur utama wayang Mbak Haji Yuli Suprayitno. Iki tulisane. Heeh. Suprayitno. Nuwun lagu Liwung engko diaturake. Liwung ki dienggo kari-karinan dienggo penyemangat. Heeh. Sing baku wis ana dawuh saka Pak Haji Yuli Suprayitno nyuwun Liwung. Oke, engko tak aturane aku nggawa penyanyi Liwung loro. Oh iya. Sing siji anggota PSSS lho. Apa kuwi? Paguyuban sinden 150 cm. Tegese Cendik banget wong iki. ya ora apa-apa, sing penting iso nyinden, sing mau Dhuwur ra iso nyuwara. ah iya. Ya engko diaturake mboko siji ya reng. Ya iya. Kowe sik nembango, ndak wektune selak ngoyak. Oke.